Eh, piro ini? 10 ini. Kerasa luwe watawi. Game ay. Ya, game ya. Sin? Itong game ita? Ito? Terus mari Pak Sin. Yes. Nah, teng. Sok. Buket tengah hari ini. Aduh, masuk Pak Sin. Piye Pak Sin? Saya menjaga pasien korupsi. Masuk Pak Sin. Muga tengah hari ini gua rene ruwet iki. Gue mangan susu mangan mie ini kan cocok. Enak no. Pampet. Ngapa kowe rene iki? Enak mau mangan ya. Ya dolan to bos, wong rene kok ora oleh lebeh kok bacot mentu iki ambek bolo iki. Aku wis ero. Kowe paling njaluk rokok rene. Ora, aja sujon sik ambek bolo iki, enggak apik ngono kuwi. Kuwi lho dino-dino kok kaya ngono iki nyapol. Bel ekonomi sik sulit ngene iki lho, Bos. Aku ki lho nyambut gayaan. Kak gue rokok aku. Iya, Bos. Aku merene ape njaluk rokok. Saudi. Beran, njaluk rokok. Lek karo golek utangan. Ora, tapi aku ora nyilih duit, tapi utangan aku. Kur njaluk rokok kuwi Saudi lho. Ora arep to. Urip ku mendino mangan mie kaya ngene lho. Terus njaluk rokok, njaluk utangan beh. Kan duwe aku. Ngono mangan mie ra jajak kancane. Telepon opo piye nang WA, beh. Jan. Iki lagi mesti tukane Pak Yasin. Hei Pak Yasin, mau tukane mau Pak Yasin? Yo, yung mga kakaknya. Urip wis kacang masalah. Kowe teko pisan. Tak sumpek aku. Yo ora kono tok sing akeh masalah. Kene yo akeh masalah. Bertubi-tubi lho Bos, dangdeng ya. Piye to? Minta kono. Daripada tak mbuk igabah cengelmu lho sampean. Ya ora apa-apa, tak dol. Ora apa-apa kok mau pikul. Yo. Ngono. Iya Bos, wis tak ngalih aku tak ngalih. Tak ngalih wis. Yo. Masuk.